Pak Lurah. Nyong rene jenenge arep usul, arep takon. Lah iki kepriye sing oleh bantuan Kak malah sing wong gelange momjor, kalunge gede-gede iki kepriye Pak? Nyong arep jenenge arep usul. Wong sampean ngenai bantuan Kak malah ngan sing wong sing klarat-klarat wong sing ora duwe malah ora di jenenge ora diwenehi iki kepriye Pak? Malah sing wong soke sing diwenehi iki kepriye sampean ki maksud iki ora adil ya ono jenenge ke. Udah tak pikiri. Soale wingi ke dadine kok wis diwenehi kabeh kae sing Pak. berarti sedulur-sedulur nyong tak kon nganu kabeh wis sedulur nyong. Nyatane kemene ke jenenge ke wong mending ayu-ayu nom-nom tak wenehi. Tak wenehi Ya ora kok. sing azu kok sing neke sing wong ora duwe. Lah terus kepriye dong? Nek dhewek ayo terus arep diwenehi bantuan Pak. Ya tuh wenehi temenan ora wenehi lah keprige. Wenehi kabeh, wenehi kabeh.